Para hadirin iki teruse kala wingi ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwaji wa dzurriyyati wa dibadil kiram wa ila hadrati para sahabat wa ila hadrati para tabi'in wa ila hadrati para alim ulama sadunya khususil khusus jamaah kula kali panjenengan sing sampun sumare termasuk hamam kemuka kabeh dipun paringono swargane Allah Subhanahu wa taala. Kula kali panjenengan diparingi panjang umure. Amin. Jembar rezekine. Hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa jamil anbiya wal mursalin wa sayyidus salihin wa karimun. Arba'atil a'immatil mujtahidin sayyidina Abi Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali. Jami'i wali songo radhiyallahu anhu. Guru-guru kula kali panjenengan. Al-Fatihah. Alhamdulillah minakadin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malikiyawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار Jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha bi'izni rabbihim tahiyyatuhum fiha salam. Para hadirin kula aturaken lersa niku ayat eh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa udkhila lanten lebokno sapa alladzina wong-wong amanu kang padha iman sapa man wa amilu lan nglakoni sapa wong as-solihati ing pira-pira penggawe bagus. Nek ngono-ngono kuncine mlebu swarga niku loro. Siji iman nomor loro kelakuane bagus. Kok gak beda ambek wong nyetir kendaraan. Kuncine loro. Siji duwe SIM, nomor loro pinter nyopir. Nggih. Duwe SIM tapi gak iso nyopir. Ya gak teko nggone. Bantau. Masih mboten duwe SIM napa niki montor-montor kula dhewe. Lan ono. Dadi nang swarga niku SIM nggih niku iman. Dan terus kudu pinter nyopir wa amilus sholihat. Kelakuane kudu bagus. Dilebono nang ndi jannatin ing pira-pira swargo tajeri kang mili mintah tiha songko sangi sore swargo opo alhanharu pengawan gukonono pengawan ono dan ono pengawan gukonono opo iwak lele ono ora teko kuno dan lele ono kali kuno khalidina turlanggeng tegesi selawasi fiha ing dalam kuno swarga biizni rabbihim kelawan ridane pangerane ladina amanu wa amilis sholihat
tahiyatuhum utawi penghormatane ahli surga pihak yang dalam kunus surga iku salamun uluk salam. Jadi uluk salam niku penting. Siji afsus salam dikulinakno mengembangno uluk salam. Assalamualaikum. Wa at'imut ta'am lan nomor loro kudu seneng aweh pangan nanggone wong sing ora mangan. Wa sallu bil laili wan nasyasi annan nasyudiam nek bengi sembayango usume wong turu. Nek gak mungkin niki bolak-balik tak terangno kula kali panjenengan pokoke bengi bah mari maghrib bah mari isya haden metu nang panggonan sing gak ana piyupane nguwasna langit ngadep ngulon maca rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Ping siji diparingi kebagusane ibadahe malaikat sak langit. Senajan semua wingi tak terangno, sakniki kita terangno maneh, kula yakin iki akeh sing lali. Dongge. Aten. Dadi nggo swarga niku sing ana salamun. Uluk salam. Malah panggilan mlebu swarga niku salamun alaikum tibatum fadkhuluha khalidin. Sing krungu mesti iso mlebu swarga. Dene sing gak krungu ya mek tolah-toleh tok teng mriko. Masyaallah. Nah, niki kuncine mlebu swarga. Dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mang kana awwalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Apa sih la ilaha illallah niku? Sedaya mastani la ilaha illallah niku kalimah tauhid. Nyuwijek nonang Gusti Allah. Tapi nek Quran mastani kalimah thayyibah. Alam tara kaifa daraballahu masalan kalimatan thayyibatan kasyajaratin thayyibatin asluha sabit. Asluha sabitu wa far'uha fis sama' tu'ti ukulaha kullahinim bi'izni rabbiha wa yadribullahu al-amsala linnasi la'allahum yatadhakkarun. Kita dimaknani nek nurut Quran alam taro apa to gak roh awakmu kaifa kaya apa ndoro banggawe sapa Allah Gusti Allah masalan ing tulodo conto apa sing digambarno kalimatan kalimah thayyibatan kang harum ambune. Ini ku kalimah la ilaha illallah. Niki nek dikaitokno kasyajarotin thayyibatin kaya dene wit-witan kang gandane harum. Gedene ngebeki jagat. Umpama kalimah la ilaha illallah niku dikaitokno wujude kula kalih jenengan gak kuman panggonan. Mulane ati niki nek diiseni kalimat thayyibah padha karo dicepi kayu sing ngebeki jagat gandane harum.
asruha utawi dongkeli kayu iku sabitun tetep artine mancep nanggone bumi sampai nomor pitu. Wafar uha utawi pang-pangane kayu iku bisa mai tembus langit nomor pitu. Tukti dan tekaaken opo ukuluha buah-buahane kayu kulahiden saben-saben mongso nopo kok gak kulawaktin. Kulawaktin iku kena dihitung detian, tapi nek kulahinen gak iso dihitung detian. Biizni robbiha kelawan izine pengerane kono syajaroh. Jadi kula kali panjenengan ngoten maca kalimat la ilaha illallah. Atimu ni ya Allah rapi maneh. Dijab bayi karo Gusti Allah. Nggih. Masya Allah. Tadi kulahinin iku nek nurut ngelmu manteke luwih cepet tinimbangane kula waktin. Nek kula waktin kena dihitung detian. Wayat ribulan gawe sapa Allah Gusti Allah al amsala ing pira-pira tulodo linasi kanggo para menungso la'allahum supaya ana sapa merungso iku ya tadzakkaruna padha gelem zikir sapa menungso. I nek dijelasno nggih kula kali panjenengan maca kalimat la ilaha illallah apa yang dimaksud segala kebaikan pasti diijabai oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dongengane kalimat la ilaha illallah ning nggone tanah Jawa. Sluku sluku bathok. Sluku niku maknane suluo. Artinya belajar to torekot. Perlu dibatok tumi bane urip lu tek nyang jotok. Batok e ilailu jotok e urip iku gelem maca kalimah la ilaha illallah. Mulane wong sing ana kalimah la ilaha illallah insyaallah jotok urip. Malang di lunga menyang kota Solo artine golek guru to torekot. Solo niku maknane nggih carane maca kalimat la ilaha illallah lek dilakoni temenan oleh-oleh payung muto apa-apa ana sing nyengkuyung tur ketemu apa sing dijongko. Allahumma sing kamil mek loro. Kabeh mek nglamun tok. Nah, ana cerita. Eyang Hamengkubuwono ketiga. Kagungan putri. Ayune ngendai warna. Wong biyen niku nek ngarani wong wedok sing luwih ayu lir kadya widodari mudun teko kahyangan. Ya apa arek wedok kok ayune kaya widodari mudun teko kahyangan. Wong ayune sak RT nggubono wong. Dengke. Sampeyan roh widodari. Muga-muga gak kesusu roh widodari. Lha ngoten lho nggih. Nggih. Ga widodari niku ngidu nang segara, banyu sak donya niki rasane legi, manis. Ngoten lho. Idune widodari. Lah idune mbok ne arek-arek. Masyaallah.
idune widodari niku ngoten. Nah, kula sampean nek kula ndonga muga-muga gak petuk widodari. Kula kali sampean urip kaya ngeten petuk widodari di tipi mesti mati. Saking ayu de widodari lan lan wis mati digawe apa widodari niku lan ngono. Masyaallah niku widodari. Nggih, nek ngidu gandane harum seger, segoro diidoni. Sak donya segoro niki manis. Ku widodari. Wayad ribullahul amsal linasi lahum ya tadakkarun. Putra nalendra niki ayune lir kadya widodari mudhun teko kahyangan. Gak ono sing nglamar ono. Sing nglamar niku nggih anak nalendra. Gak sembarangan wong. Tapi nek ono arek nglamar gak oleh mulih. Arek ditinggal nggo kraton. Tapi yo nganggo waktu. Bareng lamaran wis jangkep 40. Prai gak ono laramaran. Tibae ono anake wong fakir. Tapi anake wong soleh. Areke yo soleh. Jenenge Ahmad. Fakir soleh. Jenenge Ahmad. Nglamar. Ya. Tengriku dikelompokno dadi siji. Sakmarine Ahmad niku nglamar. Prei wis gak ono lamaran. Arek-arek sing lamar niku didhawuhi. Nalendra niku nek dawuh niku nyenengno. Anak-anakku kabeh. Aku iki katen nanjihno sing dadi kekarepamu. Aku yo ora nolak, yo ora nrimo. Cuma aku ngemai sayembara. Sopo sakmene kae iki sing iso nyerahno manuk gemuk sak kurungane. Sing iso muni jam siji bengi. Ngoten arep. Manuk gemuk sak kurungane. Rungokno, ngonang terus nirokno dongengan manuk kutut. Kok maknane malih siji. Manuk gemuk sak kurungane tapi sing iso muni jam siji bengi. Royoan. Anak rojo niku nyerahno manuk gemuk sak kurungane diteken jenenge dhewe-dhewe. Tibake sing Ahmad delok abote lakon golek manuk gemuk sing muni jam siji iku. Angel matur nang abahe, napa Pak? Sayembarane ngeten lho. Sayembara iku aja kok tafsiri dhewe. Lho paham ah? Mulane masih kalau ngomong niki aja ditafsiri dhewe, nek gak jelas takon. Kok nek ditafsiri dhewe iso mleuar gak karo. Iso ditomboki bareng. Salah tafsir. Nang nerangno gemek ngene jare metune manuk gemek. Lah kalah. Aniki ngoten. Ayo nang gurumu Mbah Yai Mutamakin rahmatullah alaih. Tuki Mbah Yai Mutamakin didhawuhi iku ngono tembung kirata. Gemek iku nek dimaknani barang sing diagem gak iso remek. Baik nggo donya sampe nang ngarsane Allah yaiku sing diarani kalimah
la ilaha illallah, mangkana awalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Dados pundi Mbah? Ya riyadhono. Engko bengi aja turu. Nek wis lingser wengi ku awakmu mulai krungu suarane sirine kalimah la ilaha illallah sing diibaratno kaya manuk gemik muni jam siji bengi. Sampeyan lah gak tau ngleini ku sing ngono. Mboten lalar gawe. Alhamdulillah. Adik ku ngoten. Nek suara sirine kalimah la ilaha illallah sing kaya manuk gemuk muni jam siji bengi. Nek ku etan golek ana ngetan. Sampai ketemu. Nenggo kulon golek ana ngulon, nenggo kidul golek ana ngidul, nenggo lor golek ana ngalor. Bareng dileki temenan dibae nggo etan. Jogja ngetan iku lanang Solo. Sluku, sluku bathok, bathok elai lu. Lunga menyang Solo. Oleh-olehane payung muto. Kabeh tujuane ketemu ana tur. Napa? Ana akeh sing nyengkuyung tur ketemu sing dadi karepe ati. Nggih. Parane ngetan bengi. Dileki maneh, dileki maneh. Wis teko kota Solo. Suara niku nggo kidul. Ngene ku daerah Sukoharjo. Kurang luwih 40 kilo teko Solo ngidul niku. Teng Sukoharjo niku waktu bengi ejek krungu suarane sirine kalimah la ilaha illallah nggo kulon. Tibae nggo kampung Arab desa Dung Gudel. Tibae tengger kuenten langgar cilik enten Habib Mendel ten gene imaman jenenge Mbah Habib. Dilungokno wong ngene lho swarane kok krungu teko Jogja. Jogja mana gak tembus, wong langit nomor 7 tembus, jagat nomor 7 tembus sebab barokah kalimah la ilaha illallah. Ngoten. Jogja mana gak tembus, Solo mana gak tembus, wong swarga tembus. Mangkana awalu kalami la ilaha illallah wa akhiru kalami dakhalal jannah. Pembeberane yo gak dibeber saiki ngono. Ya besok jemuah diterus. Nek gak lali ngono. Ha niki nggih ngoten. Mbah Habib Mendel jarene Ahmad. Daya wong meneng kaya ngene lho. Kok suarane jebus Jogja. Jogja mana gak tembus. Asluha sabitun wa far'uha bisama. Jagat tembus, langit sampai nomor 7 tembus. Kalimat la ilaha illallah. Ditunggoi bareng Mbah Habib mirsani mburi. Dikremenge le cik enom dingkian kula badan dengke mbah apa kula kepireng alhamdulillah berarti awak muka duplek lengah
Yeah.